mukmin. Aduh, ya matur nuwun banget. Sirsiramu ki Mas kelingan marang yang putri kok, Nger. Dan menika tambah yuswa nanging sumunaripun tambah katem cara ngaten menika. Kuwi lho mukmin, yang pun putri ki wis sepuh lho ya, jangan ndakke sing kaya ngono lho. Jan ya. Panjenengan menika tasih ketawa anan sami. Eh? Nggih. Aja kaya ngono. Panjenengan yuswa iki wis kumpuli awake dhewe to kan. Nanging tak sulistianing yang putri kuwi panjang para kawula ora ana sing iya ya ora ana sing nyirahi pancen kasulisan iki ora tanggung yang putri nu jawi menawi riyin kula sowan wonten putri menika wonten wong-wong kan panen sampun kan ana apa yang putri iki ora panen apa-apa kok iki kok ger. Oh, betul. Malah aku ngarep-ngarep oleh sapa sliramu kok iki mau lho piye to? Kalau kalian pun Kang Mas bangun menika di ngarep ngajeng-ajeng menika. Eh? Sebab kula mben menika panjenengan nate betakaken wowoan iki dados karemenan kula kalian Kang Mas. Iki pas pinuju ora uwuh, iki mau malah kebejat aku bar tumbas iki mau, Nger. Jeruk to seneng kamu to. Kau wau sampun banget. Sampun Ratri. Panjenengan yang putri dibetake wawan saka Cirebon. Oh, eh ajar kuwi pelem. Pelem sih tak arep panuwun. Sinar kula menika ugi boten kesupen menawi panjenengan menika kremenipun namun wawan di setiap ini iya pancen pelem golek kaya itu tukul saking telatah sirkul oke, ayo yang ini kecut-kecut seger yang putri iya saja ibu itu tinggal ke tengah sana kenapa kalau menteki eh? Kalau menteki apa itu? Tenan kok iya, monggo lenggah ke mantas iya pancen aku udah bakal nolak aku gerken ini kutangun bisa arep-arep kok panuwun yang penjengkang ya. Menikam, menawih tindak-tindak, mau hampir untuk Cirebon. Kok tindak ini gitu ya? Yang muka aku apa ya ngolah, kayak aku tindak ini gini, ngono kok iya. Namun lo kuwi. Kuwi-kuwi ini guys. Keren-keren penjengkang kok, pelem menikam sampun keren. Awet pelem ingkan pulau kita. Tenang kok. Wes ya. Aku lu.
Babar Cahyo benar menika sampun kados kasunyatanipun tegesipun itu Babar Cahyo benar menika mboten namung raos panjenengan namung raos kula ngaten. Aku percaya kok Mukmin. Lho nek wong tuwa kira katut karo piyai sing kaya ngene iki koso ya iso nyunar tolak yo ora to. Tuwa kalian nom ngaten. Menika ingkang wonten namung pawestu kalian jaler. Sanyoto sampe boten kuwalat to kula menika. Boten dosa. Ora ora ana dosuran kuwalat kok kabeh mesti karepe to nggih. Oh, kok kok bocotke meneh. Kok kaya gawenen marme yang mumpung isih urip yen kepet. Oh nggih. Menika sampun dados kewajiban. Tenan. Menawi kula menika kedah damel kabagianipun panjenengan tiyang. Kenapa kok kemuncak?
Soko sih enggak titip aku marah itu. Soko? Oke. Sejujurnya aku ngayai di jiban minami ana ing masjid ing panti sakwise aku minami aku ngersakti ana ing setan kober panti kudus ana tamu sapa. Ampun karo mukmin. Layak. Layak nyamping mudah ngadul. Ampun mboten ngeten, Pak. Piye meneh? Mlaku sehari. Anuun karo mukmin kuwi ndak apa karo kowe. Aku ngerti. Yen iki wis kene. Wis ora kuwi yo meme. Jati ning rasa marang kowe. Kowe ngerti, kowe bojone Sunan Kudus dadi panutan ing kabeh para santri lan santriwati ing Panti Kudus. Nanging dibolek ing lakon kowe mbak kadang-kadang dadi kanca tunggalan ing kabeh para siswa ing Panti Kudus jebule ora iso. Gampang kejar wiratmu. Sinten tiyang itu ingkang saged nglampahi kados kula. Kebetulan kecilan menggalih. Wong garwane sing enom kok dijarke, ayo golek kok. Sane. Kalau nggone kon ngenteni kaya ngoten niku sapa sing kuat aku ra kuat jenengan piye to astagfirullah astagfirullah pripun jenenganku amung saben dina dibatin wis sing iso sinten menes sing dina mong dina niku saged lha suwe-suwe taun-taun sinten sing saged nglampahi nggih to. Jadi ya aku yo kan penting sesuatu aku yo lagi kuat kok. Aku pengen aku sedih kok. Yen kowe ngandhakake kalaran kowe kablenggu marang
mudah ning rasamu. Sejatine wong bebrayan ngono. Melehi madhi ngatos. Om sira kudu ngerti. Yen kok aku akeh siji bahas ya ratu. Kang kudu ndak lakoni. Yen kok aku wis kepareng kawin sudo. Dadi kunting bingoro. Gendeni marang wong tuaku nang luar kuwi lagi sari wis kene yen sira ora bisa ngampah sira mung kabudha rasa kanikmatane donya sira aja caket marang Sunan Kudus sak suwene 40 dina. Ini yang si orang merawat tak? Waktu minta tatus ngaten iku. Jadi kalau dia ngerti banyak ngaten ini kok. Lalu satu. Wong kang ora bisa ngendhaleni hawa nafsu. Wong kang ora bisa ngendhaleni hawa nafsu ing kono wis kinake marang Panembah. Jalaran mung golek kanikmatane donya sing semu. Kanikmatane donya mung ora bakal langgeng. Kanikmatane donya mung sirna. Sira ora kena lelati. Apa wae marang aku? Yen sira ora bisa resik sajroning 40 dina. Ora dadi nebus dosa. Bangsa dan raisa kok kowe kok menat kowe matur ana wigati apa kowe kaya-kaya kesusuhan sampun sak mesti pun kok ketindak kesusuhan suatu ketika timang ke dalam penjara nenek apa nyimpang apunten sak menit ya. Loko suka kemarin baris di pertama. Ya, gue lo becik. Sejatosipun, kulo meniko suwan ngantos di papan. Meriki meniko, kapure, pinanggir penjemur. Ger, sakwise kowe ketemu karo paman. Ono pari gawe apa? Ini saya bu. Pakabaran Demak ing tengkak gudel pedut menika sampun sumebar wonten saindhing tlatah Demak. Para kawula bisa sampun mireng sedaya. Ya, nanging punjering pedut punjering gegeran wonten ing Demak menika mboten sanes inggih. Panjenengan mila menawi kepareng kula suwun kanthi aris. Monggo. Monggo panjenengan derek sak lampah kula kula suwanaken wonten ngasanipun Paman Trenggono. Kok men lan kowe panuwun. Kula paman. Ngene ya. Kowe iki isih bocah cilik. Kowe isih cilik isih adoh jangkahmu, isih longko gedayuhan. Kowe ora perlu melu-melu perkarane wong tuwa. Mula tak jaluk kowe suminggira. Kowe bali yo. Sinaosa kula menika tesih nem tesih timur. Nanging menika
iki ugi dados kewajiban kula sebab kula menika ugi prajurit wirata-wirata sebesar itu. Sebesar menah tak elengke. Wis semingkir. Aja melu-melu perkara iki. Kebarengan panjenengan badhe kusuwanake menang kersa. Menah mboten kula kudu bari peksa panjenengan. Yen kowe ra semingkir, aja nyalahke pun paman. Oh, tak rambungi kowe. Tak Mas. Bocah umat. Kowe lan Gus Kowani kalian panjenengan. Nanging menika kula dados senopati kang kadhah ngagem dengan suwanan panjenengan. Wis minggir omong. Kula badhe. Monggo. Nek kowe badut, paman tegel karo kowe. Pelaporan, wonten ngarsan perpaman Dimas. Betul Dimas. Ngiling-ngiling besok yen ana rejaning jaman utawa wong sak kiwa temening papan kene papan kene katelao Pangeran Sekar Sedo lan
putrane Sekar Sejelepen Yusroyo ijil kaku. Iki bakal tak paringi tenger kowe sebab asmo Haryo Penangsa. Tahun orang nopong kang gak pinter coyok sakliani siro rumuntah Haryo Penangsang gulo bentahan openono kresnanono koyo anak putiwi dok nopoi pinjang bakal nemu kamulia. Si rumput kakak diri.